Durung disenggol lo ceblok. Biasa lek lawakne malah legi teko anak. Iya, jare pinter ngomong. Iya. Wah, semute. Beh, beh, iki andalan iki tenan sing menek iki. Ayo ndale. Jambu, guys. Nina Villa. Villa bobrok. Villa koyok ngene, Mas. Dia naik kalau enggak bisa turun aku ra tanggung jawab sore. Arjuna to, dhewe melok jumbak biasa. Panen jambune, guys. Aduh, panen jambu. Iki kuwate gedhe iki sak gelas. Iki dhewe bule, guys. Ijo ra ijo apa rapang pink gitu iki. Eh, iki aku gak ro lek gedhe lho, Mak. Meneng kok wis sak mini-mini to. Apa ne? Ya jambu iki. Rene rumah aku ra pentel ya. Ya makane aku heran kok meneng-meneng kok wis gedhe-gedhe biasa kan ijek logrok sik. Ijek sik. Panenek luwe, guys. Pink itu dulu, guys. Mangkane basa mbane gak dicangkung ya. Endi? Iki sing menek jan andalan tenan. Wis, aku lho greweli. Menek. Halo teman-teman. Siaran. Assalamualaikum. Selamat siang, Jumat berkah. Nih. Menek jambu ini mau rujakan. Ada nyonya menir lho, rujakan lho. Guys, kita rujakan Jumat berkah ini, guys. Eh, mari ini rambutan. Kok dulu rambutan wis ngembang lho. Kok wis cepet ya padahal buru ini aku panen koyo ya. Sing kae sing sandinge wis dienggo ramban. Sampai besok ini Mbak Nina. Endi? Eh, tapi sik akeh sing pentil lho, Mak, kok. Wong kok. Disenggek. Senggek yo rata. Padha ae ra iso dijokok iku sesuk ya ceblok-ceblok. Iku yo. Mari ngene awake dhewe ning ngarepe Arjuna. Lha apa? Yo dol iki. Eh, tak mung cicine botol ada aku kok ngene. Jongkrone apa ditarik? Iki lawange wis error iki. Oh. Oh. Asline panen kita ya Jumat berkah, guys. Ayo. Wis menuju lokasi ya. Aku tak goreng tahu. Skincare saiki pindah profesi dadi tukang rujak. Tolong yang mau merapat, guys, ya. Di Gombeng Sari. Rumahnya Mbak Nina. Nina W. Beh pancen tenan. Lomboke kurang ora? Ya wis. Cukup ya. Ikinya bagianmu, Mas. Mencer-mencer. Enak, Mak. Enak. Bismillahirrahmanirrahim. Semulak perawan, semulak perawan. Semulek perawan, guys. Kayak banting setir kayak. Bose skin care banting setir lagi itu tuh rujak. Enak tapi guys. Kayak tahu enggak, Mak? Rujak tahu. Ini lho, Mak. Tulit-lit gini. Aku banget. Muah-muah. Iki memang gandengane rusak kan tahu wong suwana. Jalo, Mak. Sayang. Lha iki lho, anak Nanang.
jalo guys, panas Cian sayang. Ini, ini, ini. Ini jalo anu. Panas. Padahal kucingku. Durung enak jenenge tapi ya Mbak ya. Durung susu. Susu, susu. Heeh, kan pot eh. Si putih mau ya? Susu. Kamu apa tuh ganti lo? Kan di jeneng nih putin di sana aja. Bikin banyak. Oh, kau lah ya kau. Dan enak epal. Snow ada apa? Hah? Snow. Ya, snow. Snow. Enggak keliru. Hei, enggak keliru snow no kan ya? Snow. Snow. Kau nol ya under rotot dia nih. Eh, tahu tak goreng nol wakah? Apanya? Kungcu. Mboke ya? Enggak, aku tak tak mboke susu. Enak ya, panas-panas mau ngocok. Nggak kopi lama. Halo teman-teman. Kita lagi rujakan sama maknya. La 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 panas. Mau apa? Sempel. Aku ndak sampai tak tok nom nah. Main dicokot. Ki enak kita tahun ini. Aku tak les. Ambil enak. Jeng perawan. Tadi enggak benar. Another black cat.也来也多，来也多，没有，累呀，太多了。没有太多，那说也来也多就不敢不。太多。哎，那买给你哦。给你啊，那时候你这在我们家，我的家，那个给你。太多也不好哎。我刚刚说呢。太多吧。嗯，原来没那个。我一个，原地有一个。嗯，太委屈。 Sing jek kebujang teh. Aman jek sing di mak. Sing di. Sing ayu rane wae apa ora sing sak umurane iku mah lho sing. Lah lha sing ndek ku mah lho rada rada. Jong biasa iki ku kan nek aku utang iku ya. Tapi engko bujang anu sedih. Eh, bujange saiki ambek sing gemblu iku lho. Oh. Lah, ora jek dia. Tegas babar blas. Anak kerapat-kerapat. Good boy. Pocang lah wae mek kok kebon. Ketemu. Yo, ya, Dion. Hai. Dion nawe. Iko guntinge klo. Iko. Iki lho. Kene aku. Yo. Yuhu. Karek pindah pot iku, Mak. Yo. Pate gudhing no iso ngrombok. Gudhinge wis tumbuh. Wi paling aku kebanter lek gowo kan terus. Tapi gak apa-apa. Gak mari ngono. Kok rontok kabeh tak jarne. Iki sampean gak arep blembeng. Terus saiki blembeng lho. Gak nek tempatnya aku, Mbak. Saiki wis ijo meneh. Loh, gak nggowo jambu, Mbak Yanti. Loli mikir lho. Eh tapi iki cepet urip soalnya akeh akar-akare. Iya. Pujang, meringi saya pujang. Tak sumuk sitok angel ono katon. Enggak apa-apa, pokoknya ono ayot-oyote. Nek di iku lek pote godhi iso ngrembek ngono kok. Wes, apa meneh njaluk apa neh? Mbak, piye cara ngukur? Oh, iku Mbak anu, Mak. Bagi mah. Bagi loro ya.
Yo. Ganes. Cukitno saiki pisan ta, Mak? Cukitan, cukitan ya. Cukitan, Mak, kok nawi gak dikeki jarene? Gak dikeki, Bu. Lagi lah lenggonku tengok-tengok ora tak. Soale iki, hei, akeh iki akeh anune iki, akeh anak. Wes aja dipilih sing api, aku kok sing elek tok. Lah iki aku milih nek kowe matamu. Aja tukaran. Iki njuk dibanting. Rebutan e. Kowe milihne mak e sing apik-apik malah jerne aja dibeli sing apik. Iki sampean mbok go usah mote. Iya, heeh. Eh jense oleh ora? Oleh. Sampean manekne karo kuwi lek ora mbantu. Kudu dijebol iku sampe mau ngisor, dadi dibagi loro ngono lho. Engko lek gak dijebol engko pedot. Nanti kamu panggil nanti. Duh mesak nih, kucingnya dibawa Jang. Jang susu dibawa Jang. Perpisahan dengan susu. Lah iku anu nih, iku kembang apa jenengnya iki, Nak? Nusa Indah. Ya, iki jenenge Nusa Indah. Iki sing kena dicepol iki. Ya dolek ana jero. Nusa Indah. Iki gampang urip iki. Goyang-goyang-goyo ae. Yo anu ya. Iki mak, iki. Ono oyote iki. Indah kono usaha kambangan. Usaha Indah kuwi kan wis duwe kaian. Nah, ono oyote-nya. Oke. Wis muga-muga ndang rujuk meneh kowe ya. Aku lek njaluk ning Yanti ngene kudu kasar. Yo kembange Yan. Apa? Eh, gak njaluk kacang amasan, Mak. Wes kaya mboke papat rejek tumbuh. Yanti gak arep. Kacang Amazon. Kacang Amazon. Heeh. Iki apa ora awak gedhi gak kuat aku. Gak gedhi. Gak gedhi iki. Anu. Kayak iko lo gembel iko lo delokne kono. Iko. Kacange gembel. Kayak apa wite? Iko lo nguwah iko lo. Tak delok, Mbak. Yanti uluk-uluk mesakne kuwi. Eh gak duduk pujang loli biasae loli anu iku birahi iku mah iki lho kacang Amazon iki lho kaya korma modele iki delokan sarane mangan piye ya wis iki mateng iki lho mateng iki iya diklamut diklamut-klamut lho terus iki tapi durung puk engko lek wis empuk baru kowe klamut-klamut engko marek ngono terus isine disangrai koyo kacang. Iya. Kaya anu ngene kok kaya kacang anu lho kacang arep. Si aku godhong salam lho. Oh, mbok yo njukuk sak wite yo kenek lho, Mak. Eh, iki mau diuyui loli paling loli birahi. Iya. Gak disiram. Loli ngono iku lho, kadang iku nem mlebu ning dapur ya ngono ngene mak. Mama. Lah Yanti ora nduk kirek ngono ya tak kon nyuci. Yanti nduk kirek sudah terbiasa. Iki bekasnya apa iku, Mbak? Iku tempatnya pujang. Oh. Tapi iki kan gambok kandang to? Areke gak gelem, iki kan biyen ning mburi. Dipindahkene gak gelem. Di mana, Mbak? Dilalem botol lak tukune. Lho, pujang di dalan di. Lho, iki pujange di dalem. Lek iki dipindah mburi pujange gelem. Ning kene paling gelem nungku iki. Paling ono hantune nek pujang gak gelem iki yo. Aku gelem nungku. Dinggo ada apa sampean? Kucing lak misale gak pengen metu. Kon go asing. Jin putih weci. Iki jarene kon jebol kon go mulih, guys. Rele ning kene iki ngerampok sampe pegel bose. Jebolen kon mulih. Mbak, 08 08 ada bener dia wae di sini tayo sinta nak ke Vespa tayo sinta cekak ya mau mai tio tuku niki lah ya, murah cekak ma iki lah murah ya Allah ni kai hao lo ni xue ni mai nak ke ta yitian ru ko wo men sang ji pa sang zhe ge Gak apa lo mak akeh-akeh mak.
Sapa? Beda sih toke gantek. Lah iya iki lek mendhuwur awake dhewe iki penak karo kok santai. Ya apa ora? Timbang sing cilik kae. Emak anake kudu sekaten. Anakku kok dilebok nang jero. Kok e dibuka. Anakmu dipek. Duh sekaten. Anakmu digowo. 15 juta. Oh, tak pikir 1,5 juta. 15 juta. Ya bener Iwan U. Iya Iwan U. Eh, woi, wis se ijen U. Anyar, Wira anyar. Sin. 21 ya, Wira. Sin nesan wantu. Tue, tue. Ingwe ta mai sinte, sin ceta yo sinte, mate kok yo mai tia. Rukon iya atau mai ta? Tak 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 anu tak nyangne ben murah. Oke, iki mbok sing. Thank you Mbak Nina, you're so kind. Aja mbok arene kancaku lek rene iki ngerampok. Aku lho ora tau ngomong. Kung sang hui tidak berubah. Apa kucingnya? Yati iso nggawa ora? Ayo. Iku kucinge aja ditokno sik ya. Dadi tetep ae sik. Oh iya iya. Peno lulut sik. Muga-muga kerasan ya, hati-hati. Jok kapok, kapan-kapan ya, Rinia. Kapan-kapan jalan rumah. Iya. Eh, tukuan biar kita bertetangga. Amin ya. Ya, muga-muga cocok. Hati-hati. Hati-hati, Mak. Kapan-kapan deh, Nenek. Yo. Oke, teman-teman semuanya. Tamunya udah pulang. Rujaannya sudah habis. Ayo teman-teman ya, yang mau rujaan ke rumah saya, area Banuwangi merapat ke rumah saya. Pintu pagar saya selalu terbuka buat kalian semua yang dekat. Bagi yang jauh boleh, bisa, nggak apa-apa, asal kalian ada waktu. Jadi bukan yang area Banuwangi, maksudnya area Banuwangi itu kan dekat gitu loh ya. Bagi yang mereka yang jauh-jauh ingin bertandang ke rumah saya, monggo silakan. Oke teman-teman, terima kasih atas dukungan kalian semuanya yang telah menonton channel saya. Dan mohon maaf apabila ada salah kata dan salah ucap, salah tulis. Dan pokoknya apabila video saya kurang berkenan di hati kalian semuanya, saya minta maaf. Maka dari itu, saya undur diri dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di video saya selanjutnya. Dadah! Siwan wa tusubi ni kuan cuwaba! Sisye. Bye! Sisye, ni men kan wa tusubi ni jang? Sisye, ni kan wa tusubi. Dadah! Bye!